Kang setya satu Ayo sinden bertiga turun ke panggung. Wah, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, lagune Ninggal Katresnan. Wah, nggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Oke, yo, ayo Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek. Ya, Ninggal Katresnan Astabrata.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nduk, Limbo, piye yung? Ambekan sik ya, Nduk. Heeh. Apa-apa ki yen ora nggo ambekan ngongso dadine kesel, dadine ora apik, dadine ora becik. Oh iya. Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan, katentreman, wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan ya. Ya kuwi nyadranan. Wah, iya nyadranan. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh iya, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono, iya. Maneka warna wujude, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh intine ki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wo ngono. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin. Ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh ngono. Iki syukur, wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Mulaku kula nuwun, Nduk. Oh ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya. Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh ngono. Oh,
awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, heeh. Awake dhewe nggur Mas Trip kono, kene kono ora ana setengah jam. Lah iya, Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nanging awake dhewe ya patut bersyukur awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya mak bersyukur wajib Nduk ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing babatan kene ngono masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Ngono. Sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah iya. Iya, Mak. Nanging ngambak iki mengko ora sewengi, ambak awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun babatan kene. Nanging tak akoni antusias warga masyarakat kang mapan ning babatan kene patut diacungi jempol kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Penontonnya kebak luar biasa, hebat wiwit sore mau. Ngono. Iki membuktikan membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Iya Mak iya. Sanggite dirungokke, sabete digatekke. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing tahun-tahun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakanca ketiban sampur gelar-kelir gantung gong mapan ana ing kene. Ngono ya, Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Ngono Mbah Marwan. Iki sing request lakon. Iya. Uga Pak Satino. Iya. Luar biasa lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Nduk. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Aku sak rombongan lagi teko, wah suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ingkung, soto, ya, banyu mili, Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Lah terus tak celupne ngono ya, Mas. Ya. Iya, alhamdulillah. Luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sewengi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan awet sengkut gumergut gotong royonge. Ngono. Urunan ya ta, perjo bareng ya, nglumpuk bareng. Iya. Ya didongake ana ing acara kene nyadran kene. Didongakne nduk, Nok. Anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing babatan kene. Muga-muga babatan kene dadiya
Ya, dusun sing baldatun thayyibatun warapun gofur ayem tentrem gemah ripah kartotata raharja murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah ya wah luar biasa. Iki bersih dusun nyadranan. Kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme nek ku ngarani siji nasionalisme loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Merga apa? Merga bersih dusune babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno. Oh ngono. Dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme. Wah ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya. Beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya mak iya ngestokake dawuhmu. Iki ngapasi bulan Juni bulane Bung Karno. Ya toh? Dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sing mares sing gumiak kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi 4 pilar. Wah iya, Pelak-pelak, Ya kuwi 4 pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945. Bukane buka bonang. Oh ya. Oh ya anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya. 4 pilar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun babatan. Monggo dados. Yo. Pak Mas Aryo. Pagelaran pada malam hari ini di live streaming Asta Brata Media kelawan Radio Jos. Oh iya, Radio Jos ki orang nggo radio ning ya live streaming duwe akun YouTube. Oh ngono. Jadi penonton sing ora iso kepareng rawuh mrene iso
lumantar live streaming. Wah iya. Ayo iki ding ditunggu-tunggu. Kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Apa bintang tamu sing wis diarep-arep karo marga masyarakat kang mapan ana ing babatan Dik Niken Salindri. Heeh. Iya. Spote Mas. Mas Aryo, monggo wis. Ayo Niken Salindri. Yo. Miki dipegang, Dik. Cek 1. Musike tari ular. Cek 1. Mas, tak garap spot ki jane iki janjian sik ngono lho, Mas. Oh, ngono. Lah ngopo nduk ngono? Ben ngerti mandeke ngono lho, Mas. Oh. Nggih niki saderengipun nggih sugeng dalu Mbak Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Alhamdulillah pripun pawartosipun? Pripun kabare, pripun pawartosipun? Alhamdulillah, sae Mas. Panjenengan pripun Mas? Alhamdulillah dongamu ya sehat wilujeng kebagas warasan. Nggih alhamdulillah saged kepanggih malih nggih Mas teng desa Babatan. Kecamatane Nganjuk. Kecamatan Nganjuk nggih. Warung Otok nggih Mas. Warung Otok nggih? Betul, Warung Otok. Nggih, Warung Otok Nganjuk. Nggih. Wah, luar biasa malam hari ini malam yang ditunggu-tunggu, malam yang dinanti-nanti. Suasana penontonnya di mana? Suasanane tumplek-blek Mas. Wah, bakul-bakul do rame alhamdulillah. Niki acara bersih dusun nggih. Dongakne apa Dik Niken? Didongakne mugi-mugi warga Babatan pinaringan panjang umur, sehat walafiat. Amin. Terus panjang umur, terus rezekine juga panjang, rezekine turah-turah, kathah barokah. Amin. Maripah loh jinawi. Sing duwe utang didongakne nyapa, Dik? Didongakne ndang utange ndang lunas, ge ndang utang maneh. Ngoten to, Mas? Heeh. Tak kira sing duwe utang didongakne sing ngutangi lali. Heeh. Ya aja Mas, lek lali tagene akhirat. Oh, karuan utang mari utang lunas utang neh. Soale wong urip kuwi kudu utang. Ben semangat. Ben semangat. Ben semangat nyambut gawe ya ta. Luar biasa. Sampeyan duwe utang enggak? Apa? Sampeyan duwe utang enggak? Alhamdulillah ora ono. Ora aja sampai ya Mas ya. Heeh. Cek enom mosok ya utang sini-sini. Wah, iya. Ayo. Nggih. Heeh. Babatan ki enek pantune. Lho. Oh nggih. Ning dusun Babatan Oh enek pantune. piye? Contone piye contone? Tuku ketan Heeh. kecemplung sumur. Artinya? Warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Wah ya ampun ki bolo-boloku Mas. Lah ning kene cah cilik-cilik iki. Menyupport ya. Nggih. Tuku oil kecantol kawat. Apa kuwi? Pak Kolil kula nyuwun sangu, Pak. Pokoke ngono, Mas, pokoke. Aku yo no pantun, Monggo. Mau sing pertama piye mau? Sing pertama tuku ketan. Tuku ketan kejegur sumur. Artinya warga Babatan mugi-mugi panjang umur. Amin. Aku yo tuku ketan rasane legi. Lho, sampean duwe dhuwit Mas tuku ketan win? Duwe dhuwit ra? Tuku ketan win duwe dhuwit ora? Yo utang mau sik. Utang. Tuku ketan rasane legi. Heeh. Warga di dusun Babatan mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tuku ketan ning desa Bareng. Nggih, terus warga Babatan. Terus ya wis. Kuwi kenyataan ora pantun kok. Warga Babatan mugi-mugi Ora pantun. Barengnya apa ya bareng? Kayak bareng. Mugi-mugi omahe tambah mentereng. Wah, ngono. Amin. Sing apik. Apa? Bisa apa?
aton. Apa Mas? Mas apa? Loh, di sini tuh kita ketekan Upin Ipin, Mas. Iya, Upin Ipin. Sampeyan ngerti Upin Ipin? Upin Ipin ini film TV kan? Lah yo iki lho Upin Ipin. Loro gede-gede. Ngaturke matur nuwun terima kasih. Oh nggih ngaturaken matur suwun terima kasih. Ketua panitia. Ketua panitia. Anu Wah. asmane Pak Marwan, Mbah Marwan. Oh asmane Mbah Marwan. Nah, uga Nggih. Pak Satino. Pak Satino, nggih matur suwun saged nimbali kula kalian grup Astabrata Amin. Media. Ah, luar Nggih, biasa. mugi-mugi donga dinonga nggih Bapak. Amin. Ah. Iki ngene Dik Niken. Nggih, pripun, Gandeng Mas? mau gak ana sambutane, ta? Nggih. Iki paling afdol nek Pak Marwan dan Nggih. Pak Satino ora ketang sepatah dua patah kata diaturi Minggah. wonten Oh, pepangungan. nggih, nggih, nggih. Iya. Monggo Mbah Marwan. Wah iya, kali Pak Satino mungkin menawi ingkang berkompeten lintunipun badhe minggah monggo wonten ing sasana budaya. Sepati. Ayo, disambut Dik Niken. Tulung tok dak tong. Monggo Bapak, mriki Pak. Iku rat. Oh tekane besok. Alhamdulillah. Hmm. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sugeng dalu. Sugeng dalun. Kula sak tuwek dereng nate. Pripun, Mbah? Oh, sakmene tuweke dereng nate kepanggih kula, Mas. Oh, nggih alhamdulillah niki Alhamdulillah, kesempatan. Kesempatan saged yang kepanggih, baik. nggih. Nggih. Bareng magnite Mbak Niken delok sing nonton bayuh. Gak kena dipiyak. Nggih. Alhamdulillah. Ing mriki Penjenengan. Oh, nggih alhamdulillah Luar biasa. Bapak matur suwun nggih Bapak. Iya, alhamdulillah. Jenengan yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, 78. Pitung dosa 78 ya, Pak. 78 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya. Oh iya, bener. Sama ini gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Setitik-setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Hmm. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babatan Nggih. ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih Iya. dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Mbok mboten, Oh, Mbah. boten. Mboten, Mbah. Boten, Nggih. Mbah, niki Setuju? pengamenan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, Nggih. amin. Saking banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Pun sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak Eh, jeruk. sinom rujak ning jeruk. dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut samping gunung. Samping gunung. Ning nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mungkin Dilanjut, sedaya masyarakat mungkin puas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik nim. Lho, Nim. nim yo apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Nah.
Putih ya. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu. Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu nih. Alhamdulillah gak awet nom. Enam ya. Dikembali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen iku. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa ketua panitia kan jenengan iki. Nggih, Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Capek gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya, Pak? rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen Dek niki monggo sami pilih napa sik sing didhisikne napa? Caping gunung riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Oh, nggih monggo. Oke, caping gunung riyen. Mungkin sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketingal. Nggih. Aja. Langsung napa dibawani niki? Dibawani. Oke. Nggih. Kersane wis keco dibawani. Nggih. Sing jegleng Mbah Marwan. Wah, iki Cik. Sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wae ditip Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditipasi turu. Ya go sakmene kan iki kalah ambek. Mangga, ayo Dik Niken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, aku- Makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen memacan monganggo janur gone Digoyang-goyang nanti goyang Asik. goyang. Yo, tak tontok tak. Bersama Om Marwan. wah hebat Om Marlan yo Grup dangdut. digoyang dek digoyang dek digoyang dek digoyang dek digoyang gentang Ape. Pripun jos to? Gas. Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas ini iki jenenge membahagiakan orang tua apa malah dosa Lo menghibur ganjaran. lha kok ngundang cah cilik ya Mas Dikenyang tak kentut. goyang dek digoyang mulai ya mulai nggih Bapak ya Lanjut. masih bersama Om Marwan. Marwan. kembang wae waton gunung Oke. Jan. Wah. Luar biasa. Lanjut. pancen
Ken. Nggih. Iki ketoke Mbah Marwani obahe sithik ning jero itu keruntel. Lah sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas Dan pas janjine kepiye jangan mepet-mepet. aja mepet-mepet. Terus napa malih, Mbah? Oh, Aja mepet-mepet. terus Gondak ketepet. ora Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo beda. Mboten. Tirase. Lah, oh, derek-derek dulur-dulur. Ah. Lah wong meri yo cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Wis. Oh. Nah, lah kok Dadi menggeh-menggeh. Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho.
Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Iya. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Langsung. Usume Menyan ya wis ora usum. langsung. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Dadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Jaluke gambar Gambar abang. Abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji. Ati goyang. Ati goyang. Tak geduk. Wes. Caping gununge saiki timbang bawane wis karek Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 100 repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 100 repot aku kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Lho, yang ti yang kono kae. Walah. Ngono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya. Do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to, nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terserah. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok. Nggih. Tenan iku. Nggih. Lah Lah pinten? 31 pun. lah 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Ati. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Lho, ampun kapok. Nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanat
Inumane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk. Kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa gunung tak sadongi sakmo yen mendung tak samping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi Dangdutnya Mas Aryo. Dene ora hilang Dene padha lara lopo Asta Brata. Ayo Mbak, joget Mbak. Lien ya jadi saiki ana Awas. ning gunung tanjane saka jagung yen mendung kasih capek gunung syukur bisa nyawang gunung itu dadi raja ini ora ilang gone padha lara lomo
Nyuwun sewu, Pak Lurah Werungotok ngenten nggih. Bapak Lurah Werungotok. Oh, Pak Lurah mboten wonten, kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbah Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Weh, Nggih. Dek anak-anakku we ya meri njaluk saran ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Wis ya. Anak-anak. Ya. Angel men to kowe. Bapak, khusus ibuke niki minta jauh. Wis ya. Pripun? Cium jauh no, cium jauh, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale ket. Loh, mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, sih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atas-atas, Pak. Nggih, alon Pak, alon Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan. Ya. Nah, Wis ya. Atas-atas Mbah. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, awas Mas. Ya Allah. Aku lek musuh wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Woi, luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dek. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah, niki pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok Sinten Astabrata. Milih sing pundi? nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, no. Keinginan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no, wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lah. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Ojo lali Tak aku. bukane, weh. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah wis sinden hebat kok. Liyane apa Apa? ya? Sing langgam. Dewa Tresna, Dewa Tresna. Dewa Tresna lho Rasmara apa-apa. Dewa Tresna ae. Heeh, oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usum lho wi. Wah, Oh liyane kuwi. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresna, ada 1 2 lho. Piye 1 2 apa piye? Apa? Piye? 1 2 kan mboten duet to. Lho, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko 1 rapal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresna ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di iya anu lho ya. dong harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astra Brata ndak lali toh? Oke. Ngono apa jenenge kuwi mang. Ya engko. Mas Aryo mana guyu aja. Barki 1 2 ya, Dik. Oh iya, Barki barki 1 2 ya. Oh 1 2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso Jupin Ipin iki Mas. Ora.
Mutar kowe, mutar. Oh Mas Bubuy. Iki wis ning atine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Celing. Masih ingat ya. Yo, untuk lagu terakhir season limbuan. Iki Lagu aku terakhir. njaluk. apa lagunya? Sing mimpin joget ning depan Mas Ibra. Wah. Rokok Surya. Surya. Ayo. Mas Ibra Tio Cus. Tio Cus. Ayo joget tali latar. Ora malah penak wis tuwek iki. Ayo, Ibra, Mas Ibra, Mas Cus, atau Mas Aryo gak Mas Aryo? Ora. Terus Mas Adit, sing meking kae, sing terakhir Mas Alpan. Ya. Ayo. Enek 4 iki. Nah, iki di live streaming lho, kondang kowe kok. Yo. Kelangan apa to riri ngono ya Mas. Ira berarti Plon. ciro lupat. Oh ya. 4. Duh. Alpan kok ora iso ngadeg to. Mas. Bayo. Ya Mas. Ditoto, Dik niken sing mimpin. Oke. Mimpin barisan. Ya Mas Alpat Hah? nek kene Mas Alpat. Cus mimpin nari. Yo wis rapopo sak isane. Lagune 1 2 Dik niken. Sik ditoto sik barisane sing rapi. Mas Alpan mohon maaf sampean awar-awar wong dodolan nek kono Mas. Teh aku masih gak ketok Mas. Sing nyanyi di atas rapopo. Hati-hati. Oke lah, ditoto barisane. Sing depan pan iki aja ngruntel to, ngerti baris ora to? Ya. Langkah tegak maju. Sopo? Ya Lah iki. Ya Bocil diseselke. sitok ya disesel ya. Diseselke. Ya. Yo Siap. baris ya. Siap. Siap. Waduh. Gerak. Cang kemuka. Ya. Lencang ke muka lah Mas. Ya. Lancang depan, gerak. Lancang depan nih piye to lancang depan nih? Ya. Le. Tegak. Dik. Tegak, gerak. Oke. Wes. Bar barisan jalan. Ya cuma nyanyi. Burung wae nyanyi. Wes pokoke joget ngono ya. Mas. Ayo, 1 2. 1 2. Sak pira Mas nadane Mas? Ada diunggahne 1,5. Gak enak to? 1,5 iki. Wis diunggahne 1. Ya. Wis tak pupo wingi. Oke. Rada diunggahne 1,5 Mas. Wis tak pupo wingi. Oke.
Wis nek. Oh. Niki. Alpan apa ngerokok Alpan? Alpan gak ngerokok lungguh. Ya. Sanguku endi sanguku? Ora. Cah cilik udut. Cah cilik kok sangen oleh. Oh, ngono kuwi. Dek niki kan duduk dulu. Oke, Iki terima ada kasih. request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak Toyo Lurah Sendang Bumen nek boten klentu. Nggih, heeh. Kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, heeh. Ya teduk. Heeh. Waduh. Wah. Alhamdulillah. Wes. Kaya Raden Garutkaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Laras. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Nggih, niki Lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kalih masyarakat kok. Amin. Amin. Niki Nyuwun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wekdalipun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Ya. Peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan. Nggih. Wah jelas Bahaya. Induke jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak dukung, Pak. Nggih. Oke, nggih. Monggo badhe paring dawuh napa? Nyuwun sewu Bayu Cange Pripun? aja dipriliki. Mboten. Mboten usah kenalan, bilih pengen pirsa kula tangklet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo Nggih. utawi Buyati Toko. Oh, nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Nggih. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Werungoto. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan slamet rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rezekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Kyai Sembodo ki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Nyawer. Siap, siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah.
nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngeten, Pak? Loh, soalipun ngeten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedaya gending-gending. Oh, Niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip Tambaoso. Engko nek iso sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Wong ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kalih panitia. Wes. Nggih no. Pripun Dik kan saguh Cek. mboten. Kula saged Bapak. Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Sale dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek, digoleki gending Sarip Tambaoso. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Nah, Rara Jonggrang Rara niku mawon, Pak, suwae, Pak. Mbak, Pak. sampean iki kelasnya bintang tamu. Wah. Kelasnya bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrange sampean. Wah. Mbak sapa ki? Mbak Sri. Cobi ngadeg Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang, Nggih. tapi sayangnya aku urung nanggap. Wah. Nggih, Mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyambung Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris Amin, lan amin, pangestune. rembaka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi pun paham. Wes. Wah, la iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo, Oke. prakmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Ngeri tenan. Kula kinten kalih jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge. Nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono iki. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Wong bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, Iya. Sing tenanan to, Mas. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Aku tresno marang kowe.
rina pantaraning dalu ora ana sing tak penggalih ora ana sing tak pikir. Napa nggih Bandung? Ora usah basa. Oh, nggih. Perkara dadi basa. Mung sliramu Rara Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketoken Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketoken Jonggrang. Madhep kiwa tu ketok-ketoken Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh. Ora sah ketok-keton Bandung, ketok-ketokno ora sedang bumen. Wah, Ketok-ketokno. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu Bejo, bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung lho. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi. Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Taah ate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitungi dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Aku ya ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Jonggrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki Pak. Pun iki Pak nggih. Oh nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malu. Parang iki kanggo kudu
Bandung aku duwe bebono Candi Sewu suwangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae. Kowe ayu tenan ora mukat yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkung perang iki aku kudu rampung bila mati Kang Mas Prabu Kumala kang wis sedo lampuhing wana segara Bandung Asik. Panggih Prabu dan Marmoyo aku duwe Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bucange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Heeh, nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku blat Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarip niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nggih Ngono pun wis pedang kuning mawon. Podang kuning lah. Ya, Pak. Ya, Pak. Podang kuning wae. Ya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, nderekaken. Nggih. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, monggo. Kula nggih dolan nggih. Wis to jang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gebyokan. oke. Kebiasaan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah,
Lah tapi niki live streaming lah Pak. Menawa Bu Lurah mengke ndelok to Pak, ndelok teng YouTube. Lho, Pak Lurah ngono lho, tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak bengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani Mas. Bawani Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer, piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Nggih. Ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi keturunan Pak nggih lir-lir nggih Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok gua yuk sirahku sampe degluknya. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wes aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken. Nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Pak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Nika saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, Dadi nggih. aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, wong benten. seje nganu, Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo, terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing ngrungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. Goleki si podang kuning ipo bunga ing atiku Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan. Mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi
Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran goleki sing tak sayang. Mobeng miterang gon kong iteri nara krasa esok awan bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning ngepang kekancangan tariki saka kateman sarawi ngoceh dheweke malah becokan kae tak suwun aku kombek seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen lakon nyandeng aslirat ora bakal atiku kakiwang liat yen si podang andudot hati kepranan ora mandhah atiku sansaya tatra tak sranani sana pikat pulut bendu ayo Pak Asik. joget asik Asta Brata Op. su awane ngombe ora krasa yoran golek sing sayang mobang miterang gon kok ngiteri sarawi ngoceh eman yen liya kang nyayang leyang tak sawang menclok ning pah kekancangan taringki saka katongan sarawi ngoceh dheweke malih becok elok kae tak suwun bacen ngeci undang kuning agawe pikirku kombek seret ireng asawang tambah manise ibu bunga yen kakon yanti asmara ora bakal atiku kakiwang liat andudot ati kepranan ora mandhah atiku sansaya tatra tasranane sana pikat pulote Oke, terima kasih. Oke, Bapak. matur suwun Bapak. Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu-melu. Mbah Womeng kan mek loro. Nggih. Lah aku Jenengan ditung 4 kali lipatnya gitu loh, Pak. Nggih. 1. 2 2
3. Tiga. Selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya Pak ya. Matur nuwun. Matur suwun. Lemah Nggih, teles mugi Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange Nggih, matur nuwun. kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pendalangan amin. iso kuncara. Amin, amin, Jaya jaya Pangestunipun. Selamiya. Amin. Matur nuwun. Ayo, Duk. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya. Muga-muga iki cawis sesaji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke. Puku sing tupa ngambara mangambar selaning krana sumarba arum gandanya